wis ditantang kaya ngono kok isin dadak muni kowe wani karo aku benah wani. Nek aku ora wani karo kowe aku benah lunga, Mbah. Wis tak unekke tak uwek-uwek lambemu kok dikira antosen ora wani karo kowe. Nek pancen wani ayo, ora neng kene papane wong neter kadhek dayan. Nek ngendi nemtokke kowe apa aku sing tekaning pati? Yo ijen padha ijen tak tetere kaya ngopo jago ngestina bojo apa, Mbah. Thank you.
ngandika dhuhare ningsun Kutolokan papar Dan kapar kene singgohan jujuk Tondo kaosi saning bisono sono sinawung lan lopes kemasih tatip lampai tidur jinantur tutur katelo tulo tulak milap den baratio inosito umpomo parmis koro karon gianti miung jaman purwo dinar ditameng lalu teman ketekap pasaraning bito tanggung dendeng pralambang matumpo tumpo marmo bangge panggung panggung sang Murwengkoto sebab diarang dumadining wayang Purwo perwakaning carita linarik lututing basa dongeng kuna musuh rasa linarasaya karaos mula cari rohang rasa wani purhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caking carita becik wis gemelar jroning pagelaran ya iku sejatine ambrisane pagelaran Ringgit Purwo Surya Candra Darma Kartika pinurut kodrating kawasa Sarya Triyani Tri Bawana protekeng dusina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkarang pangkar karo sinambung kaya Jawa Pating Rembiyang dadya pandanging kutu-kutu malang atoga buron wono yang buron toyo dadya beranakan tanpa wicalan padang terawang asungari sangibang rami asamat bawani jagat munggung jagat pitan dumungup-mungup munggung ngangarani bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sangibang arpo kata sebelah kanan kiri ngabang esput jenar kabar bawas dari sangibang basonto tanam tua kata nijo royo-royo hamangku gunung ting biru moyo-moyo pucuk ing gunung ini melanggit dan kasih ring Prabang Jono lenggat lenggun kaya gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kaulah dasi dini rasa upaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedati sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane honopi lembagan somor wangi sang bangar kosoyo tangu soyo inggil katur nari jagad bus katur melok dening ing kebelan papan lor gitu di tanggulon sinari jagad kang sang rebut biodo rebut tejo rebut kekumung parang dini datang omeng kemadani kekumung rojo ing astino yang gajah uyo yang liman benawi yang kuru janggolo apa itu kenara pambukan ini kondo salah terimanggi
krono negari ngastina dumadi saking kula pulo pepanjaran sing asapan daya benawi tinampi ombak samudra biro anglangkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing bisik sawene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembarake bekaning pasir gumelaring garis pinggir tanah dua hanggar buyung royo-royo karang gitri ruwiro-wiro ning kromo pratondo bumi subur pasti ten mawur satengah tinandur tanggar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak linggok lampeng itu yang meja saking sendang-sendang pening ini lebih noro-poro pelayan itu nami waduk binendung-bendung kinari hangalin sawah miang patagalan ini noro kismo wakil panglain tentang bahasa tentang orang bumi satang kangkang selo sadaya tinanduran tanam tumukang bahwa kapitan dia batari siya dari pasap binat yayah perukmi sari kang pinang kepertiwi patagalan ini ngopo lebih jengi ngamar buyung kegodongan nih ambien gue nganti kaya manglung-manglung wawit pitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya dan siwa jinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo bibiti ben sang-sang rebobo lamun siang ngaglaring pangonan lamun wanci serap suryo sampe mulih marang kandangi dewi-dewi datan mau carani kandang anggukin anjing palang labu tepi saking tindak durjono tuti sampe sayang saya kokapti akarnya lu guring nuso bongso itu menegari ngastino wono gengimbangin gunung anggung ring somerin prestarion tumurun prah tumerah sadya dadurgu perganing lingkungan langkung-langkung lampu toti nalidi jamnya sama sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsoyo sinang soyo tebih imodo winodo anani among samat sinamatan doyo dinayan sawi jiun jismapan jati ning jiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto kroso karso hamba barakaryo kengen berasa ke negari ngastin oleh kusumur lagi ngancik marang jaman kencono panjang bunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede gede obori padang jagat tidur kukusi turto kasus yang monco projo lah sinun tuh wau ingas tuh besaran ingat dia projo ingas tuh nomor angin ucapnya dosa namaniro dosa raning 10 nomor semestanya jiluk sanoto prabu diryudono ya sang Suyudono, ya Gendari Suto, ya sang Tripamangsa, ya Kurawendra, ya Dasratmojo, ya sang Kurupati. Ya telah mendukung aku nonton kendak naring jal meluhur datan unggul-unggul yang depan kasoring sesami. Ya tong ginung ya wering jajan luring keprabun. Sadali mangkita malu pedutip nunggal kakawi carito. Perisah juga sana untuk kepada mesti gil melatuh itu enggak dampar kan pilih piti ngecono pinantik sesuatu yang warna dalam babut permadani sinebaran sari sari kongas menunduk itu lisa cepat kasturi dan ayam sanggani merubyodo manggung ketanggung joko paloro ingin sambil ngambil upacaran yang keprabun banyak dalang sawung garing kacu was di banggo kang sanyo lupo kinebutan laring manyuro kanan kiring kongas gandaling sana topindo perayangan blabar demikian pangulakan tembiri kamu nih ozono sifat kamandung sani panjang sang iwang batoro kuwiro dewani kesugihan angin jawanta bina yang bayang sanggani hap soro hap sari saking kaswargan pepahan genggeng pasir bani merwadyo bolo iwak poro kamu lo yaya samudro pindu daratan datan ngantun sanggani kuranung-anung tungguling projo hingga sampun nyerpepeh pindu soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukuh susi lastowo menikah teman raning dan jemantri moko parsani projo ada dalam yang malas sejenar rekino pati haryo sengguni ya haryo suman ya trikan tal pati nadian sambung ngembong biro jambul wanen palan dini binar jolong asto bakal wakling sambung minoto krono minyo masis pranoto toto rakiting projo ingas dino rekino pati haryo sengguni mengerahkan ujung parang moro projo ingas dino pandita yang suka limo, ya yang suka ponco dah nyewang druno, ya sangkung goyono. Pandita buntas kawri siti paringa itu sabarang pangantikani dandi, turto kasus reng ponco projo.
sakti karintang jayaning perang mila dataramo kalamun dados gruning sangya para sata Kurawa sumambung pungkur milenggahipun Narapati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra pamungkas ing paseban kadang nata satran tirta Raden Harya Kartamarma nalika semanten sang nata Prabu Duryudana sawetawis amisudha dateng nuju minggal ing mapan wonten Raja Ngastina pandhita ing ngawau langit ing meparap sang Begawan Wisamurti sawetawis wekdal lenggamadaning pendhapi negari Ngastina parandhering mangkate ngajeng sangya kang samya sumewa dene wonten pramana enggal ing lenggamadaning Raja Ngastina tidhem jinem madyaning pasewakan dadak sakala ing mangke kabeh nang tengara sabrasa medhar pangandikan mangulujling pangandika sarata Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Oh
sretenon ning basa wata sono maneka warna sun jagat wasisaning Ubodoro paman Haryo Sengkuni
Wahyu dadake gugup pangeran si paman Mariro biji wonten ngajengan Mariro paman Patih Aryo Sengkuni. Kawula nun kirang anak Prabu. Menawi paduka miji bab potraking raja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakaro nggure nusa bangsa tuwi negaring Stina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngamprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ing mbapaing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kula nok-non ngir anak Prabu ing Ngastina. Tanggap tinggati sampeyan pengliru Mariro biji wonten ngajengan Mario pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggere si paman lenggah wonten ing datulah ya praja ing Ngastina paman Patih Aryo Sengkuni. Kawula nok-non ngingkir anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan dinten sak mangke menika nggir. Miwa bapa Durna. Bapa ing suka lima. Minandu ing suka Basuki rawuh jeng antika bapa ing suka lima. Bapa menembahan. Bapa menembahan Durna ing suka lima. Oh, astaga swala sila berdaba swalu gimbal. Sumerante, sumerante. Hawela, hawela. Nuri nggir. Tan sapi nalingan kami datan ring sambi kalau suani pun ingin bawa pengisok lima magio Basuki sowan gulonis kalau turko mendak kalau sirlo namu kebar ngoklo ngaturakan putih astawani pun ingin bawa ke walaupun juk ngersobat tuh anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana. Kalau tak biak Aryo Bombong rawuh sing mana butuh langgung kasih kecak mohon genceng anji kalau enggak bobo bobo ingin suka lima nak naninggih nak naninggih. Sampun mboten kirang lagi piswanipun ing bapa ing suka lima dinten sak mangke menika nggih kula nuwun. Miwa kakang Prabu Narpati Basukarno. Kalaharjan rawujeng antika kakang Prabu Karno ing awungga kakang Prabu Basukarno. Kawula nuwun nggih Yayi. Sampun mboten kirang lagi piswanipun ing roko ing awungga dinten sak mangke menika. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Nama kemarin ngukuluh ngaturakan salam tak ini pun ingin ngerokok iwala ku laturin nampi yayi walaupun diinggut jimat dayan oleh ingga santusan buten langgung kas kecak mohon gencengan di gelenggah kakang Prabu Karno ingga wongko kalau nuk ninggit sampun buten kirang lagi biswani pun ingin ngerokok ingga wongko dinten sak mangke menika yayi opo dini Dimas Karto Marmo prayu gak noh anggur ngadem arsani pun kakang yayi Dimas Karto Marmo. Kawula nuwun nuligi Kanjeng Koko Prabu. Sampun mboten kirang blagangen kula ngabiyantun ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu dilenan sak sampunipun. Kebarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu. Enggak tompo si adi ngabekti arepun kakang ora liwat. Pangestu ning pun kakang tumrapa marang sira yayi Karto Marmo. Kula puninggo jimat paripik dayaning ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Wangsul dhateng ngersanipun paman Aryo Sengkuni. Bapa Durna. Miwa kakang Prabu Karno ing awungga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Miwa ingkang putra nyuwun kenging samudra pangaksami. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalatan ingkang sampun jaran rawuhipun para sepuh wonten ing datul ya Praja Ngastina dinten samangke badhe kula aturi pawartos ingkang sekidanipun wonten magepokan kaliyan negari Ngastina. Nuwun nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madyapada prapting gelahan andadosaken kaget raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dene riki lenggan sak mangke ingkang bapa katimbalan sowan ngabiyantara supados cecawis ubo rampe tata rakiting daturaya monggo menika sanes dinten pasewakan agung menawi wonten pangandika paduka anak Prabu ing badhe kababarate ngabdi ing kepatihan kepareng kula cumadung dawuh nggir anak Prabu Ngastina paman Aryo wonten timbalan leres mekaten meniksa sampun paduka ngendikaken paman Patih Aryo Sengkuni. Namung saderengipun
boten lega raos sing manahipun Duryudana menawi dereng wonten ya sing pangandika Paman Patih Harya Sengkuni Bapa Durna miwah para sepuh sanesipun kepareng anglubirna sing samudra pangasami dateng ingkang putra ngestina anggen kula kumo lancang wonten ngawontenaken pasewakan miwahan rawuhaken para sepuh wonten ing Praja Ngastina dinten samangke menika Paman Paman Basa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ngemuti bilih kula menika gesang nyup sanda pepodo paduka anak Prabu Ngastina mila sampun ngantos ing wancirina nadyan ing wancir ati kakersakaken sowan kula mboten badhe suwara malah sumengko raos sing manahipun ing bapa ing kepatihan kula ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun semantan ugi ingkang bapa ing saka lima mekaten nggir tebih saking saka lima kados kula jangkah-jangkah daya-daya prapta ingkang kajangka ingkang wigati namung kepengin sanget kula ngawuningani menapa ta wigatosipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun tumunten paringa dawuh ingkang bapa ing saka lima dia nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana yayi upami negari Ngastina menika kedatengan parang muka ing mesinipun badhe anjung ing kawibawan paduka yayi Prabu Ngastina tumunten maringa dawuh ingkang napa ngawangga kula sagadipun dokok wonten ing ajeng kinarya tabuk tawur ing aprang kinarya sagak tuwak kananindran paduka yayi Prabu Ngastina yayi Prabu Duryudana matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan namung semanten mboten kados ingkang paduka dawuhaken rikalanggan samangke kula mboten badhe ngrembak dhateng maju munduring kedhatun Ngastina babar pisan mboten Paman Bawa Durna duwin kakang Prabu Karna ing ngawangga kawuningan sampun wonten setunggal candra etang kelengganing go dinten samangke kula menika nampi dayoh wondene dayoh menika kula wau saking pertapan ngawu langit peparab begawan Wisamurti ingkang samangke sampun keparang lenggah wonten ing pepengkeran menika mongko tanpa taren dhateng para sepuh sang begawan Wisamurti nedya suwita dhateng ing putra ing Ngastina nitik dhateng kawontenanipun duwun kula pitados krono sampun kawiyos pangandikanipun bapa begawan Wisamurti anggenipun badhe damel tentrem tuwin badhe damel saya kuncara kanindranipun ingkang putra Ngastina mila tanpa tetarenan dhateng para sepuh dinten samangke bapa begawan Wisamurti sampun kula sengkaken ngaluhur dados paranpura praja Ngastina mila sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana kula nyuwun duka dene kula mboten tetarusan kalian para sepuh ingkang sami anjeneng lenggah wonten ing Praja Ngastina namung sareng kula pitang-pitang tuwin kula gelar lan kula gulung anggen kula anampi suwitanipun begawan Wisamurti menika tumrap Duryudana mboten nandhang tuna nanging malah badhi kawontenanipun sabab ngemuti bilih kirang kekasantosanipun para tetiyang Ngastina kirang bebetengipun negari Ngastina mila kula lajeng ngangkat sang begawan Wisamurti menika dados paranpara dinten samangke mboten mangembari dhateng pangawasipun Bapa Durna babar pisan mboten namung ing mriki kula suwuni sepados lenggah sesarengan jajar menika dados paranpara kekalihipun hangembat dhateng abot enteng pakaryaning Praja Ngastina Paman Paman Basa Jenar Bapa Durna tuwin kakang Prabu Karna ing ngawangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan nuwun sewu menapa ing sampun paduka dawuhaken menika tumrap ing bapa ing kepatihan rumojong sanget kula matuk tuwin kula gathuk ngemuti bilih negari Ngastina menika nadyan kathah kadang paduka para sata Kurawa milah para sepuh miwah para tetuwangganing negari Ngastina ewadene tumrap ing bapa ing kepatihan kekiyatanipun negari Ngastina menika tasih kirang jobi kula aturi menggalih wong salwangsul paduka dipun damel kuwatir wong salwangsul panggalih paduka dimul dipun damel
Durga ngongso-ngongso awit namung pakartinipun Pandhawa gangsal cacahipun kula kinten sasamunipun Paduka anak Prabu anglenggahaken Sang Begawan Wisamurti minangka dados paramparo jajar lenggahipun kalawan Kakang Penemban Durna menika mangke dados sarana kuncaraning Paduka anak Prabu miwah tentreming negari Ngastina nggir kula matuk kula gatuk menapa sampun Paduka dawuhaken ingeng bapa ing kematian sanget anggenipun rumaja nggir anak Prabu matur sembah sewu nuwun ingeng tanpa pepindhan bapa Durna kados pundi nggih nuwun sewu gandheng kula menika tiyang sepuh langkung rumiyin kula aturi tetaresan dhateng ingkang raka ing Ngawangga pun anak Prabu Karna Basusena nggir Kakang Prabu Karna menggah pamanggihipun Kakang Prabu Karna lekas kula ing kados mekaten menika kados pundi yayi mboten warap barbar pisan dhateng aturipun Paman Patih Haryo Sengkuni babar pisan mboten namung saking pandugi kula Begawan Wisamurti mereka mujudaken setunggiling kekuatan inggih lahir inggih batin nitik begeripun wujudipun pandhita tentu kemawon kathah ngelmu-ngelmu batos ingkang sekintenipun sak mangke migunani itu marapi kadang-kadang kula para sata Kurawa mliginipun dhateng Paduka anak Prabu Duryudana wondene tata lahir kula kinten sang tapa Begawan Wisamurti menika sampun kasinungan kasekten ingkang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung mlaten mila saking pamrayoginipun ing raka ing Ngawangga kula mboten badhe anduwa kersa Paduka Gusti Prabu kula nderek menapa sampun Paduka dawuhaken lan kula rumaja menapa sampun Paduka titahaken dhateng Sang Begawan Wisamurti menika dados Kakang Prabu Karna ing Ngawangga matuk menapa sampun kula aturaken nggih kula cocok lan kula rumaja nyayi Bapa Durna menggah pamanggihipun Bapa ing Sukalima kados pundi kandak mlaku kudung suwaru gembel sumaranti sumaranti awelah nuwun pangapunten nggir gandeng majaning para patang menika mujudaken satunggiling pirembagan menawi wonten gesaing pemanggih tuwin wonten gesaing pirembagan menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan Adipati Haryo Sengkuni sampun cocok tuwin rumojong anak Prabu Karna Basusena ugi sampun matok tuwin gatuk nanging nuwun sewu menawi ini Bapak yang sekali merah digeser pemanggih kalian poro lenggah ini sami anjir ini wonton yang datu loyo lo semanggakan buatan datus menopo Bapak Durna nah menika ngaten geger menika ngaten nuwun sewu menawi Sang Begawan Dewa Murti menika utawi Wisamurti menika sampun kajem menengahkan datus paran poro tegesipun samangke jejering paran poro wonton negara yang setina menika wonton kalih nujum Ngastina menika sak mangke wonten kalih setunggal ingkang Bapak ing Sukalima angka kalih nggih menika Begawan Wisamurti kasinggihan mekaten namung kula suwun sampun ngantos diya diniya kedah lenggah jajar sami-sami anggadhahi kewajiban sami kewajibanipun menika dados paramparo praja Ngastina oh nggih kula ngertos lah menawi ngeten lajeng kula badhe nyuwun priksa menapa Begawan Wisamurti menika ugi kadhapuk dados gurunipun para sata Kurawa gandeng sampun kula patah minangka dados paramparo tegesipun ngelmunipun Begawan Wisamurti mugiya saged migunani tumraping para sata Kurawa tegesan anu teka teges ateges Sang Begawan Wisamurti menika dados guruning para sata Kurawa oh inggih menawi ngaten gamblang cetha wadata wela-wela inggih kula nampi sabda pangantika Paduka anak Prabu Ngastina nuwun sewu lho nggih menawi babakan madeg paran para kalih menika sumangga kula mboten menapa-menapa jer kewajibanipun paran para menika mboten kok enteng nanging awrat mbok menawi kirang kiat lair batosipun Begawan Durna lan dipun pawas Durna menika kirang trep minangka dados paran para lajeng Paduka njumenengaken Begawan Wisamurti minangka dados paran para praja Ngastina menika sumangga jer Paduka anak Prabu menika nalendra penang jenenge bor kawontenanipun praja penang damel abang biru ning kahanan negari Ngastina matur sembah nuwun. Namung nuwun sewu nggir. Menawi jejering guru lajeng kula menika dipun tandingaken kaliyan Wisamurti, nuwun sewu kula ingkang mengajukan pengunduran diri kemawon. Sababipun menapa? Kusik Kakang Durna. Kok sampeyan terus matur mundur saka jejering minangka guru? Nggih, Dik Pate. Sebabe napa dasare napa? Mengke ndak warsah pulang reh kula. Mengke mbak tumpangso anggenipun para sata Kurawa nampa ilmu kula sabab
dipun menapak-menapak nang ilmunipun Begawan Durna tentu benten kan ngemunipun Begawan Wisamurti. Mila gurunipun kurapa kedah setunggal, anak Prabu Duryudana kedah saged milih Begawan Wisamurti menapa Begawan Durna. Ngaten kemawon. Ning nek jejering guru ning Kurawa kok ana loro, menika mangke ngelmu kula dereng saged dipun tampi kanthi cetha sampun kesasapan ngelmune Begawan Wisamurti. Dados sedaya menika namung nampi setengah-setengah, ora bebles tandes telenging batin. Lho, nek ngelmu ora man ora manjing telenging lahir batin, menika tegesipun ngelmu menika mboten manjing wonten ning badanipun tiyang kang badhe mbetahaken ngelmu menika kala wau, ateges muspra tanpa guna. Kusik ta. Nuwun sewu. Sampun dinten kula menika ngarani sampeyan ya Kakang. Heeh. Ning nek miturut petungane Sengkuni kok ketoke sampeyan iku ming meri. Lho sik aja kesusu. Meri perkara apa? Meri perkara pangkat sampeyan dikembari. Mbok tok bedah dadaku tok jupuk atiku nek nganti ana rasa meri. Luwung ora urip ana ngalam padang di Pati Durna kuwi pendhita. Aku kuwi wong tulus lahir lan batine. Upama ana sing ewang-ewang aku ngembat marang kanan negara Ngastina menika dadi paranpara. Kuwi aku lahir batin ora apa-apa di, ora serik. Ora gundel atiku. Lahir batin tak ikhlasake. Nanging kanthi srana sampeyan ajeng mundur saka minangka guruning Kurawa, niku ketok nek sampeyan kaya ora ikhlas. Kaya ora lila nek gurune Kurawa niku ana loro. Mangke to, sampeyan niku dong boten to. Mengko ndak le nampa ngelmu Kurawa niku tumpangsa warsa. Ngelmu kura durung nandes telenging batin, wis kesasapan ngelmune Begawan Wisamurti, ngoten. Tur dasare ngelmu kula karo ngelmune Begawan Wisamurti niku jelas beda, jelas beda. Nuwun sewu, bedane nggo napa? Lho, Durna, Wisamurti aja dipajake. Durna kaya Wisamurti, Wisamurti kaya Durna. Atene pendhita sak jagat iki duwe ngelmu padha kabeh, ora ana undakane ngelmune. Durna duwe ngelmu dhewe, Wisamurti duwe ngelmu dhewe. Ngono. Kana madeg pendhita dhewe, kula madeg pendhita dhewe. Ngelmu saka lima beda karo ngelmu ngawu langit. Ngoten. Dadi ora ana rasa serik blas, ora ana rasa serik. Malah kula tak leren le dadi guru Kurawa. Wong dasare kula mulang karo Kurawa niku upama ora kuat lahir batin kula wis setruk wingi-wingi. Ngoten. Lho nggih niku nyata kok. Nek mulang karo wong apik-apik niku kepenak. Wewangsane kawruh kula cul kecul sing nampa kawruh ya ngatekake tenan. Lho. Setiti tenan nampa kanthi lahir batin. Ning nek Kurawa niku kula lek kecolke ngelmu niku lamun ngelmu lek golek niku angel-angel. Lek ku golek ngelmu niku nganti kula rewangi tapa brata. Pamane kula ngelmu kula ora tanggo dhewe, ning tak turunke karo murid-murid kula. Ning sing nampa ngelmu sak penake dhewe, Kurawa ya mung sak kepenake dhewe. Lah muspra tanpa guna ta? Mboten enten gunane ta? Ngoten. Nggih, Begawan Wisamurti men ngrasake nek duwe murid gentro-gentro niku rasane kaya ngapa? Mangkir yen ta, sampeyan iku teng ngarepe Sinun Prabu Duryudana kok ngendikane kaya ngono. Lho nyatane kok. Nyatane kula mboten badhe etedeng aling-aling. Napa niku kula aturke apa anane? Oh, ngaten. Sampeyan bengi niki pengendikane kok teteh banget. Ora kaya bengi-bengi adat sabene. Niku nggon-ngonan kok dipate. Oh. Ming gari lengganan apa mboten? Oh. Nek lengganan kula niku mesti kula apik-apik nek mboten lengganan ya saura-auran wae kaya awake dhewe. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Wonten papan mriki menika sampun dados lengganan. Nggih. Mboten-mboten sang rembug lengganan niki pancen sampean mboten gelem nek dadi guruning para Sata Kurawa. Prasaja kemawon mboten purun, nuwun sewu nggih. Sakabeh jenengan dika anak Prabu menika paring dawuh. Bilih Begawan Wisamurti menika kinarya kekuataning para Sata Kurawa. Nuwun sewu. Wonten janji-janji ingkang dipun ucapaken Begawan Wisamurti dhateng paduka anak Prabu, wekasan anak Prabu wonten misuda sang Begawan Wisamurti menika dados paranpara paduka anak Prabu. Nuwun sewu nggih. Lajeng janji-janjinipun Begawan Wisamurti menika menapa? Setunggal. Begawan Wisamurti badhe sagah ngrangket kelilip kula. Ngrangket kelilip panjenengan? Nggih. Kelilip panjenengan menika para Pandhawa angga kalih Bratayuda Jaya Binangun saged urung menawi Pandhawa sirna saking lumahing bumi kraping langit. Tegesipun Pandhawa sirna
Ngerstino tetep dadi kukupane Duryudana tegese Bratayuda Jaya Pinanggun bakal ora kelakon, ora bakal dadi. Dados sambengane samurti menika janjinipun kepengin murungaken Bratayuda Jaya Pinanggun. Kasinggihan mekaten. Mejahi para Pandhawa. Kasinggihan mekaten. Janji kok ya le muluk-muluk ta ya. Ora, kok sampeyan ngandake janji kok muluk-muluk. Lho genah Adipati genah. Pandhawa niku luput senjata tawa, tegese digawe cintraka ora kena, dikrenah patine angel ginayuh niku Pandhawa. Lah kok ana pendhita bengkanane durung dadah, durung pernah, durung ana bukti nyatane kok saguh murungake Bratayuda Cabita. Napa mboten muluk-muluk? Niku kula ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol Mbayu Wulan wuto ngitung lintang, tangi kelakone jebak wurunge. Nuwun sewu. Sampeyan sajake ngembe karo Begawan Wisamurti, mboten ngembe. Neng kudu mawas diri. Mawas diri tegese nila karo gitoke dhewe. Derajate iki apa? Lho. Nggih bener, derajate niku pendhita. Neng wujude rak menungsa to. Menungsa niku titahing dewa. Mangka sing jangka Bratayuda niku dewa. Sing gawe Bratayuda niku dewa. Pandhawa Kurawa durung lahir, Bratayuda niku wis dikodrati karo para dewa. Lah kok ana menungsa nuwun sewu, ana pendhita sing ngungalake dodok semungah sesongaran arep murungake Bratayuda. Niku rak cecak nguntal setlika. Cebol munggah loteng. Niku iso niku nek undak-undakane. Niku tangi kelakone cupak murunge Dipati. Nuwun sewu, kok sampean iso kandha kaya mengkono? Sampeyan tak takoni nek pancen pinter. Bratayuda niku napa? Aduh, modar kowe. Piyai akeh sampeyan nyebataken Bratayuda, Brantayuda, Bharatayuda niku tegese napa? Nuwun sewu, kula malah tak takon sampeyan sing bener niku Bratayuda Brantayuda napa Bharatayuda? Kabeh bener. Lho. Sebabe ana tegese. Tegese napa? Bratayuda, Brata niku laku, yuda niku perang. Tegese perang sing nganggo tatanan ora ampek ora rusak geleme dhewe. Brantayuda, Brata niku asmara, yuda perang. Perang sing kedanan kasmaran ya kuwi wujuding negara Ngastina lan sak kukupane. Bharatayuda, Bharatayuda, Brata niku wis ngarani yuda niku perang. Peranging trah Brata. Ha, Patih Bento. Ora tau maca. Rono rene gawane ping gaple. Nggih nggih nggih. Kula. Nah, Bratayuda menika sing jangka dewa. Ngibarate kaya dene wong bebalang. Bratayuda menika sagedipun dereng sagedipun wastani kena lan orane pambalang menika tegesipun Bratayuda menika mangke dados lan botenipun menika tasih wonten panguwaosipun para Jawata. Titah boten kenging. Nerak pacak rajang perbatang ngarani Bratayuda bakal dadi. Titah sing iso ngarani Bratayuda dadi karo ora tegese titah niku ngungkuli panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Apa dheweke punane sing gawe urip? Ngono apa piye? Ilang tandur. Begawan Durna bengi iki jan wentes tenan. Padake. Sembedengan beda rumu bengi. Nggih. Nggih. Dados sampun lajeng kumawani kumalancang. Matur yen to bakal murungake Bratayuda. Nuwun sewu, Ken. Menawi wonten tiyang nyembade semagah matur lan kumalancang wonten matur sang paduka Anak Prabu badhe murungaken Bratayuda. Nuwun sewu, tiyang menika dadi pun tintingi lumiyan lho, Ken. Dipun tintingi lair lan batosipun. Menapa saestu pendhita ingkang wegik masih swas kidengesti, menapa namung pendhita genthong umos merak kecancang debok basa. Ngaten, tegese ora ana nyatane. Merga saniki akeh sing nganggo serban ketu putih, ngakune pendhita, ning janjane wing adu kono, adu kene, nglinci bicara papak. Supaya do gelut dhewe-dhewe. Niku kathah. Contone kula. Oh. Ngaten? Dados kedang atos-atos. Nggih. Lagi mriki sampun kula tetepaken, Bapa Begawan Wisamurti tetep badhe kula angkat minangka dados paramboro. Supados merjai para Pandhawa menawi Pandhawa ngathang-athang dadi batang manah kula tentrem pikir kula ayem mboten wonten ing badhe ngagro-agro katentremanipun ingkang putra pun Duryudana Bawana Banduna menika sampun dados pangandikanipun Alindra Ngastina kaya Wikresna tumamping dlancang
Sultan kena lumebek ora kena wolawali kudu rata wong sak negara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang seso marwa sing sangka atriku mulung mangrempak atriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kuro kurdo kuro reka giri giri Jembat dening Pasewakan Agung. Sami dhatengaken pangandikanipun Brahmana ing Sukalima Begawan Durna tuhu pandhita ingkang wicaksana wasis. Nalika semanten tinampi Sanata Prabu Duryudana miwah sang Begawan Wisamurti parandening mangke namung mesam-mesem kemawon. Midhanget pangandikanipun Brahmana ing Sukalima Begawan Durna. Dadya kodhang sutaning penggaris Sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring wong agender wadu jarang wakeca. Nginang udrung abang itu dunaning mas dasar yang bertolong kasaru geger jopo piak ngarso tangan pengguni kau sebar pun amu opo toh kan jadi darunani orang umatan suka kerangke gajah medot suka mandilan kejawi namung sewani pun satrio yang ngerandu gumbolo bambang untuk sini yang mantun mancap poncol itu minggah dat loyo agar yo cingak kang sambil meladat yo geger umbiak poro kawle konco piak piak ono dayo pinggir jalo talan Thank you.
sinong wati sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana pale lumut ambra ka Tau dedenceng dencengan jagat Dewa Batara gawe kaget penggali ingsun ora pangling ing suwan anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jeru karo wong tuwa Antasena Padarja saprapta mungkir Antasena pengestune Pak Di Duryudana slamet tekan aku Pak Di aku ngaturke basaku katur ya Di yo tak tampa sira ngabekti karo wong tuwa nggir pawan wonten jauh Antasena suwan kok manah kula kok deg-degan nggih nggir ajeng ngonten napa niki Antasena kok ora kanthi kanyana-nyana kok sowan. Nggir katuran Karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah mati sengkuni slamet, Mbah. Aku katurki bekti katur ya, Mbah. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih, Nggir. Oh, wis ora kurang kepenak, Mbah. Ah, putuku Nggir, putuku wong sigit. Putuku wong jronet, wong gagah, wong bagus, wong manis. Antasena, kowe padha kandir harjo ya nak, ya nang. Si Mbah Durna iki. Mbahmu Sukalima. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa cah bagus. Karo sapa kowe, Ngger? Pangestune si Mbah mung ijin wae. Lah, cah kentel ora jamak-jamak ora. Merana mene kok mung ijin tanpa nganggo kanca, tanpa nganggo sing penderek merana mrene kok ming ijin tanpa kontolan kanthi iya Mbah prayoga nanggon mulungga ya Antasena iya wis ora kurang prayoga Mbah syukur-syukur Antasena padha arjo sak prapta mungkir Padhi ngawongga slamet tekan aku ya Padhi aku ngaturke bekti kaku katur iya iya Antasena ndak tampa pangestuku tampan ana ya ndak pundi dadiake jimat Antasena ana wigati apa sowan ngabiyantara ngersane wakmu ing Ngastina nggir mara kake matur marang wakmu ing Ngastina wis dikeparangake matur Pakde ya wis tak keparangake matur suwun dene Pakde wis paring kaludangan marang aku nyuwun pangapura nek sowanku ora nganggo tata krama sowanku ora nyembah ora ndodhok malah aku ora ngaturke basa marang Pakde Duryudana nek ana kurangnya aku nyuwun pangapura ya Pakde. Ya ora dadi ngopo nggir. Mula gage matur. Sadurunge aku matur kahananku ingkang kaya mengkene mau ingkang anjurung marang Antasena sowan ngersaning Pakde Duryudana. Kahananmu sing kepiye nggir Antasena? Aku ngrumangsani wong ora iso tata krama, ngrumangsani wong ora iso basa, ngrumangsani wong ora iso ndodhok, ora iso nyembah. Lah kananku sing kaya mengkene mau iki janjane saben bengi iki tak pikir tak ulak-alik. Kole epeh temen gedhane Antasena ing atase kuwi aku kuwi dadi bocah, dadi wong tumitah ning alam padang kok ora padha karo dulur-dulurku putra Pandhawa sing kabeh-kabeh iso gawe bombonge wong tuwa, pendak ditimbali wong tuwa iso basa, iso tata krama, iso laku dodhok. Lah aku ki bola-bali anggere sowan ngersane bapak ming dunek-uneke wae.
cara iso dodok, cara iso totok romo, mirang-mirang ke wong gerang. Wis pokoknya nanti amek kurang golek yang unai-unai karo Antaséna. Janjane aku ngerti, karepe bapak ini mengguyon. Ning tumrapaku, kuwi pamecut tumrape Antaséna. Mula saben bengi tak pikir, tak olah alik. Kok lelek temen tau uripku yang ngalam padang ini. Ing atase kabeh dulur-dulurku do iso ngaturake bekti karo wong tuwa, kok aku ora iso ngaturake bekti karo wong tuwa. Mongko jarene piyai sepuh swarganing wong tuwa iki dumunung ana anak. Tingkah laku muno-muni tandang tanduk bocah kuwi yen pancen dadi bocah sing apik, tindak tanduke becik, tata kramane apik, kuwi dadi swarganing wong tuwa. Ning wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk neraka, nek duwe anak merusal mbedugal, mongko wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kuwi wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Lah aku ora kepengin netepi karo darmane Antaséna minangka dadi bocah utawa minangka dadi anak. Pengen ngaturake dharma baktiku marang wong tuwa, mongko nek kliyane do ngaturake dharma bakti marang wong tuwa sarana tingkah lakune king kebak tata krama. Ning nek Antaséna ora iso nglakoni kaya ngono kuwi, mula aku terus duwe inisiatif liyane. Cah ki nek pinter jan. Kata-katane jan werna-werna. Ah, oh, ana ini si limit barang. Ora iso ngarani inisiatif kok ini si limit. Yo karmo piye? Aku duwe anu petungan liya. Upama aku ngaturake dharma bakti marang Pundhen Pandhawa kuwi sarana aku gawe senenging para Pandhawa, ning ora kanthi tingkah lakuku sing kebak tata krama wong janjane aku ya ora iso. Ning sarana aku ngaturake pisungsung marang para Pandhawa wujute negara Ngastina, tak kira Pandhawa bakal bombong penggalihe. Tegese piye? Lah ya ngono mau. Tegese aku sowan kersaning Pak Diturudana kuwi. Cilik aku nyuwun negara Ngastina sak sigar semangka, tegese diparo. Sing separo diagem Pak Diturudana sak kulawarga Kurawa, sing separuh bakal tak aturake Pundhen Pandhawa sepisan. Kuwi alternatif sepisan. Dene angka loro, Pakde sak kurawane lunga saka negara Ngastina, tegese Ngastina wutuh tak jaluk. Lah nek Pakde ora entuk, separuh ora diparingake, apa meneh wutuh ora mbok paringake, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan aku dhewe ora nggawa kanca, nek ming rubuhke Beteng Ngastina tak tebak tanganku siji ora rubuh Beteng Ngastina, aja dundang Antaséna. Wis, aku nek omong ora tau keke cukup semene gage paringa dawuh. Tok paringke apa ora? Nek ora tok paringke perang, nek tok paringke tentrem, terus wayangan bubar setengah 11. Beribun paman. Lah monggo. Tata-tata terus kisah sareng-sareng kemawon. Sebab napa? Lih ya, Nger. Antaséna menika lari ndugal kewarisan. Sinten ingkang wantun kaliyan Antaséna klebet kekiyatanipun para Pandhawa nadyan menika lari wingi sonten. Nanging tumrap kula napa sing diaturke Antaséna menika kok mboten kesasapan rasa wedi babar pisan, cetha pocapane tajem maningale menika sampun mboten gadhahi rasa wedi babar blas. Bawaduna kados pundi? Mangga, mangga Ger, kula atur menggalih. Mangga. Panjenengan kagungan guru enggal. Panjenengan kagungan nuja manyar. Mbok digunake. Supaya iso ngalahke si Antaséna. Wong Antaséna menika bakal dadi parang muka. Nek Antaséna ora diwene negara, mesti ngamuk. Ha to, Nger? Iya, Mbah. Ha, cocok ora. Nek sampean kepengin tentrem, Ngastina diparingke Antaséna sak sigar semangka. Nek sak sigar blewah gelem ora Antaséna? Ora, sak sigar semangka. Sak sigar semangka. Apa luwe becik utuh diparingake? Nenek pancen pen Kurawa niku wantun kaya Antaséna, ya dikukui dikenceng Bratayuda. Luwe-luwe Ngastina saniki pun ngurung jago wiring kuning. Iki menika Begawan Wisamurti. Loh, kon nandangi Antaséna. Kusih, Mbah. Kok sampeyan ngendika ana pendhita anyar iki apa kene ana piyai anyar? Ana sing
ngajake proposal lan ta Senang. Sapa? Begawan Wisamurti jenenge. Ngajake proposal dadi PNS Negara Ngastina. Ditampa, ditampa. Dadi TU. TA apa TU? Dadi Brahmana, dadi Parampara. Oh, ngono ta. Heeh, ora sapa di, ora sapa di, ora sapa di. Aku ya ora patek cocok. Kok ora patek cocok? Lah saiki nuju mesti ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti, padha karo Durna ora dikiwakake. Durna iki arep disingkirke ning secara pelan-pelan kanthi alon-alon. Ra ngono ta kuwi? Terus gurune Kurawa ya ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti. Mula aku wis ngerti, aku wis krasa. Nek aku janjian arep dilungake alon-alon, aku wis krasa. Oh, ngono. Heeh. Wis rebutan Ngastina, wis. Ngamuk wis. Ora sampeyan iki janjane melu ngendi to? Amanut. Melu sing payu nek kula. Bangane nganggur teng omah. Ming nyunggang-nyungging nyunggang-nyungging. Nganti are grenjeng raine dhewe. Manut pokoke. Bapak Durna kok kados ngaten. Lho, kula matur napa wontenipun kok, Gen? Napa wontenipun? Dasaripun Prayantasena menika mboten dipun paringi negari Ngastina, tentu Antasena badhe ngamuk. Badhe ngamuk. Pangamuke Antasena sinten ingkang wonten kaliyan anak kula putu kula menika? Mboten wonten, menika tiyang dugal kewarisan. Wonten pun dilenggahipun Antasena, ngriku lenggah Sang Asih Prana. Ngaten. Sang Begak Bathara Wenang lenggah wonten mriku. Sapa sing bakal wani karo Antasena? Cobi kula trimi kalih. Nggih. Pripun paman? Kula mboten saged matur. Kakang Prabu Karna ing ngapunga. Nyayi. Menawi ingkang sowan menika Nalindra Manca Negari, tentu kemawon kula wantun. Nrenggalangi dhateng Nalindra menika kala wau, nanging kula aturi mas paosaken. Ingkang sowan menika anak kula piyambak Antasena, menapa inggih? Kula badhe wentala dhateng anak kula pun Antasena. Duh, nyana cerak nyana ratu ngawangga wong kang kurang gawean. Ing atase Senopati kok mentala jempalani anake dhewe menika lak saru dinulu to, Nyayi. Saru, saru menika saru. Saru, sampun ngantos panjenengan mentala karo Antasena. Lho, Narpati Basukarna menika Nalendra setengah dewa. Sami ngondhangaken kasektenipun Narpati Basukarna. Ha kok ming mungsu Antasena bocah wingi sore. Menika malah sami mirsani menika, oh karnane kurang gawean. Menika saru. Pun lenggah mawon, lenggah ngunjuk kopi. Ngopang kopi, ngopang kopi. Inggih, kok ngoten. Nggih, pun ngaten mawon. Piye Pak Dik? Diparingke apa ora? Nek ora diparingke, tata-tata jagang sing jero beteng sing kandel. Antasena ora wedi mungsuh Senopati Ngastina. Sapa wae bakal tak ajangi dadani Antasena. Caca muntap lere kene tap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Hitam nyomang olon coko wadana nirom berenang in om Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Nuwun Sewu Raden ditepungake yen sampeyan durung tepung karo aku pepara Begawan Wisamurti Parampara Anyar Negara Ngastina. Oh, iki to, Mbak. Kuwi ya kuwi sing nganggo blubel sekak. Kok sekak? Kuwi lho blubulane kuwi poleng kaya ngono kuwi ora nek digelar iso nganggo sekak to kuwi. Kang ngono kok pendhita. Lewune arep nurungke Bratayuda, arep batalke Bratayuda. Bukan Durna sing dadi pendhita 10 taun ora wani batalke Bratayuda kok. Pendhita urung ta nyana nyatane kok arep nurungke Bratayuda iki jane sing kekuatan apa coba aku tak takon. Yo, sabar yo, Mbak. Nek kira-kira mepalangi karepmu terus jotosi wae, Ken. Ora sampean aja nek nesu ya aja nek kene ndak keto nek sampean kuwi meri karo Begawan Wisamurti. Ora meri, mengiri. Padha wae. Aku Antasena, Mbah. Raden Antasena. Heeh. Tarungokke tembungmu nggonmu bakal nyuwun Negara Ngastina. Ora netepi jejering putra Pandhawa ing kebaking tata krama lan kebaking kautaman. Nanging sugal uraan kaya maling ucapmu kowe keparat. Ngastina kuwi sing duwe panguwasa Prabu Duryudana. Dene Pandhawa kuwi 5 cacahe Kurawa 100 cacahe.
sing duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina kuwi mung Pandhawa 5 lan Kurawa 100. Wong kana-kana ora entuk melu-melu rembugan negara Ngastina. Lah kok kowe drangap-drangap melu rembugan negara Ngastina? Gose mbah nek sampean ngendika kaya ngono salah. Loh, salahku nggo nendi? Salah sampean ling ucap kaya ngono. Salahku dumuken sampean ngendika sing entuk ngrembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa 5 Kurawa 100 ngono to? Iya, pancen ngono. Terus sampean luputke aku ora entuk ngrembug negara Ngastina. Gose nek aku duwe wenang ngrembug negara Ngastina, aku anake sapa? Kowe putra sapa? Aku anake Raden Werkudara. Anak Werkudara kuwi ana telu, Kakang Antarja, Kakang Garwaca, Antasena. Tegese aku turas wong Pandhawa. Tegese aku getih Pandhawa. Nek upama aku ngrembug negara Ngastina kuwi wis sak trepe. Saya aku tak takon karo sampeyan, nek sampeyan iso omong kaya ngono mau, sampeyan kuwi wong endi, turase sapa, leluhurmu sapa, lan kuwi ana sambung rapete apa karo Ngastina? Munio. Kodar we. Antasena sarjana pendidikan wis elek. Ayo padake. Misi nyore. Apa? Misi nyor. Insinyur e padake. Nek njar bukan kaya ngono kuwi wis ora ana apa-apane. Terus ya terus. Sampeyan kuwi dudu wong Ngastina, sampeyan kuwi dudu wong Pandhawa. Ibarate sampeyan kuwi wong delok. Ngono. Dadi kowe ora duwe hak tumraping negara Ngastina, tumrap apa-apa ora melu cawe-cawe perkara iki. Kowe ngene iki mung mergo kowe golek pendhok supaya ketok men dianggep kowe nyambut gawe, men dianggep entuk derajat, entuk pangkat saka Ratu Ngastina kepuwo Prabu Duryudana. Gonmu kemetok ketok kepengin nyingkirke marang para Pandhawa lan kowe tau janji bakal mateni para Pandhawa ngendikane Simbah Begawan Durna. Lumantar Patih Sengkuni. Janane arep sago mateni para Pandhawa murungke Bratayuda Jaya Binangun. Aku ora cocok, Ger. Aku ora matuk. Yo, meneng Simbah. Mentak meneng. Nek sampeyan arep ngrasani mateni pupundene para Pandhawa saiki ning arepe Antasena gage ngucapo. Nek sampean wani ngucap arep mateni para Pandhawa ning ngarepe Antasena gage ngucapo. Pandhawa ki wong tuaku, Mbah. Nek sampean arep ngrasani mateni para Pandhawa konangan Antasena, sampean durung iso ketemu karo para Pandhawa, durung iso nyawang ayang-ayange Pandhawa. Konangan Antasena tak uwek-uwek lambene menungsa sing wani ngucap kaya ngono. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho, iki piye to iki? Wis ditantang kaya ngono kok isih dadak muni kowe wani karo aku genah wani. Nek aku ora wani karo kowe aku genah lunga, Mbah. Wis tak unekke tak uwek-uwek lambemu kok dikira Antasena ora wani karo kowe. Nek pancen wani ayo, ora neng kene papane wong neter kadhek dayan. Nek ngendi nemtokke kowe apa aku sing tekaning pati? Yo, ijen padha ijen tak tetere kaya ngopo jago Ngastina bodho Mbah. Nuwun Bapa Penemban. Ning nuwun sewu ya, Ngger. Dadine gegeran kaya ngene janjane ana menungsa sing nglincipi carang papak. Ngicuk-icuk perkara wadul kana wadul kene. Menungsa mau dudu wong kana-kana ning gedheple ning negara Ngastina. Sumedheple ning negara Ngastina. Sumende sining kepan ngresaning anak Prabu Duryudana. Lahir tansah ngrangkul marang Kurawa ning batine saiki wis cetha ngeglo wela-wela nek tresna karo para Pandhawa Ngger Duryudana. Kula tiyangipun kula Ngger. Aja kemawon mboten sah ditutup-tutupi Penemban, ora sah tak tutup-tutupi, aja mbok dumuk nganggo ukara. Begawan Durna ki wong tuwek. Tak balang liring wae Begawan Durna ki wis krasa tak kandhani ora sah dadak mbok dumuk. Lahir ning negara Ngastina ning batin nyingkepi marang para Pandhawa. Takoni, kula ngakoni Ngger, kula ngakoni. Mergi menapa kagol manah kula? Kagol kogelan pikiripun Begawan Durna manahipun Begawan Durna. Kula menika cecik wonten negara Ngastina menika mboten mes tunggal dinten kalih dinten lho Ger, ning tetaunan silah dinggo sikil, sikil dinggo silah.
pamrih kula supaya napa Kurawa niku dadi satriya sing apik, dadi satriya sing becik. Nanging tira mulai saat ini kula pun ditanding-tanding ke mangsake cake nek begawan terus ora dibutuh ke nangis dorong sini kula mboten teng sini mboten napa-napa. Ada wangsit pintu kumbang, pintu kumbang angat caping tawang susu. Susu angin ngenting konim yang kali ing kangkung. Bobot dunung antus kogel kagelan penggali pun medal saking negari Ngastina. Yen perkara begawan Durna kogel kagelan atine wi jancane wis kamanungsan kok ngger wis kamanungsan. Lah wong derajat pangkate begawan Durna nganti dheweke gelem dadi pendhita ning Ngastina ki jancane ora lahir batin ming ning napake kamulyane anake Siswatama. Nggih. Mula bareng ana pendhita sing ngembari marang derajat lan pangkate Begawan Durna dheweke banjur sajake sengkel atine trima lunga saka negara Ngastina. Duryudana, wonten paring dawuh. Kowe iki jancane kleru wiwit biyen dadi ratu wis kleru. Nggon munata kabinet wis kleru. Iki klentunipun ora mbok tintingi, ora mbok titi priksa. Orang mbok sawang kanthi nalar sing ganep lan lahir tuwin batinmu. Waton sing katone digdaya, waton sing katone cedhak karo kowe ora metung apa kuwi panjalmaning mungsuh apa dudu. Mbok wenehi pangkat ana negara Ngastina, mula ta mula negaramu ki ora tentrem, negaramu ki ora iso ayem. Mergo jancane srati-sratimu sing ewangi nyambut gawe kowe kuwi jancane seneng nek kowe ketayalan, seneng nek kowe rekoso, seneng nek Ngastina kuwi padha peteng jagate. Nang kene pirang-pirang panjalmaning mungsuh sing padha dedheku ceciklu nyembah sesedokan ana ing sukuning Prabu Duryudana. Ning jancane nek lena kaprayitanmu bakal ngrangsang keprabonmu dhewe kok ger tenan. Jagat masih saning ngumpul ora wayah bener jagat lah dalak. Ora melu cawe-cawe ora mangan nangkane nok gabul pulute keparat. Nuwun sewu Yayi. Dinten sak mangke nembe wonten atur ingkang mandi tuwin dipun gega dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nadyan nerweteh ngantos kaya bedhes sewune bo pategalan. Aturipun para sepuh para pundhen sami lenggah wonten ing Datulaya parandhes tunggal kemawon mboten wonten ingkang paduka agem. Namun jebul aturipun pandhita ing nembe kemawon ceciklu wonten negari Ngastina. Malah sajakipun ngadi dene sabdaning dewa
samping sajaipun badhe netes mangke tembi wingkingipun. Yayi. Nyuwun mapunten boten namung Begawan Durna ingkang dipun sendu swanten dhateng berita menika kala wau nadyan kula. Ing estripun boten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lah kok pinanggihipun pingget manah kula awit ucapipun pendhita ingkang bengkanane. Menawi Prabu tasih pitados kalian pendhita menika kala wau mboten ginake karena mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kula mboten dipun gunake wonten Gorong Astina mboten napa-napa. Kula menika elek-elek ya ratu teng negara Ngawangga kok Yayi. Sedaya sami wangsul. Wis, Pak. Pancen tak jarak Ngestina nek kepengin tentrem kudu diresiki kaya ngene iki. Lan sumurupa sing lahir batin ngudhokke pati uripe marang Duryudana kuwi nadyan akeh para priyagung sing lenggah ning negara Ngestina ming siji sing tak anggap lahir batin ya kuwi ming Patih Ngestina, Patih Plasa Jenar, Patih Sengkuni. Alhamdulillah. Ah, wis tratapan. Nek nganti aku melu diciduk klebu wong sing ora setya, lah kewirangan nggih pitados menapa mboten nggih, kula percaya. Ning ora usah kuwatir nggih. Ijole Karna Durna kuwi nadyan wong loro piyayi loro ning cukup siji Kinarya Ijol. Aku saguh dadi senopati, aku saguh dadi paranpara. Jagat Dewa Bathara matur sembah sewun tanpa pepindhan Puwun Ban Wisamurti. Ya. Ya mung tak jaluk Antasena aja digawe macak. Rumangsa dikilani dadaning pendhita Begawan Wisamurti karo bocah wingi sore. Paman, wonten dawuh. Ketapeni para Sata Kurawa. Dinten samangga ngupyak wonten pundi dirungipun anak kula Antasena. Cilik bondo tangane kerincung sing dilebokke pakujaran. Nun nggih, ngestahaken dawuh. Bu Menemban sampun midhanget piyambak. Aku ngaturake panuwun lan aku njaluk pamit ya, Nger. Metu njaba. Tak sawange kaya ngapa blegere si Antasena. Sajake kaya ngedap-edapi temen. Lan iso mbok prisani jogete Begawan Wisamurti lahir batin lan urane marang Prabu Duryudana. Matur sembah sewun tanpa pepindhan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan Bodhana Kampodo sebing sun kundur ngedhatur nomon parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo kawula nok nok non ngestaken dawuh patuko Kanjeng Koko Prabu. Oh Dewa wis purna gati ning panangilan sanata asa kundur ngedhatur jeruk saking dampar kencana kira ampit gamparan gading kadhiraken sanggaring Prumban Jati manggung ketanggung Joko Maloro-loro ing sampeyan ngampir upacara ning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayane. Oh,
Cemadung dawu kula ingkang abdi pun dirga yaksa cemadung dawu. Wah penemban cemadung dawu niki penemban kula cemadung dawu. Anak-anakku siswaku kabeh kowe tak kanthi ning negara Ngastina dadi paseksen nggonku suwita marang Prabu Duryudana. Dina samengko wis ketampa apa kang dadi niatku suwita marang Nata Ngastina nanging jebul pitukane ora gampang. Aku kudu ngaturake kesaguhan siji mateni para Pandhawa angka loro murungake Bratayuda. Nadyan kabeh mau tinemune ora ketemu nalar tumraping menungsa lumrah. Nanging paripaksa tak aturake kanggo rasa percayaning Prabu Duryudana marang Begawan Wisamurti. Lajeng parang paduka ngawi sanggane para santri mriku kados pundi? Ngerti ya? Ngastina eneng dayoh arane Raden Antasena ya Bambang Antasena. Ingkang saperlu bakal nyuwun negara Ngastina. Ora ketang sak sigar semangka bakal disuwun dening Raden Antasena. Prabu Duryudana mengeng penggalihe. Mambeng ora isa paring dawuh pekasan aku banjur ingkang menehi keterangan marang Raden Antasena. Nanging sajake Raden Antasena wis wegah nampa warah nampik pitutur becik mubal babal karepsane weruh kalawan aku minangka dadi jagoning wong Ngastina. Mriki. Lajeng wekasan dadi dak-dakaning pasulayan. Mekaten Prabat. Lajeng kepareng paduka Prabat. Kowe kabeh tak sebar ngalor ngidul ngetan lan ngulon. Kepung wakul boyo mangap Raden Antasena yen pancen wis kepepet ora iso obah. Aja ana ingkang rangket Antasena kejaba amung penemban Wisamurti dhewe ingkang bakal ngrangket Antasena. Taaturake Prabu Duryudana kinarya pratandha kasetyanku marang negara Ngastina. Cantrik Dirga Murti. Baladalah. Wah iki menawi namung mekaten menika padharyaning ngenteng. Menapa sinipun Raden Antasena ngasta Wadyabala? Ketoke ming ijen tanpa ruwang ning pancen wong Kendel kliwat ukur Raden Antasena. Mula kowe kabeh padha kret nampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng. Tata-tata. Dirga yaksa wonten dawuh.
yen kowe nggo wajabala kabeh krit lampet brungkat impul diketapake. Mohon ngestaken dawuh. Bu jalan buta nak lalen kowe. Lho iki ngestaken dawuh. Yen pamit tambahing pengaitu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik dhewe kaya yaksa. Oh,
setedon ning mase waka sono maneka warna Pitengodyono Miang Panjra Sarwarukma banyo kang so mirat kenyaring teco sisiring tadit om om wimbo kekanda amre Maruto Maruto Mando mangambar ungas ung Ma
sangkyo tarajating praja kawuryan wusunyoruri ora mangreking ukara karana tanpa palupi atilar silastu ti sujono sarjono kalulun kaloti tidem tandaning tu mati ngaroban rupi to Sukmono mangadine luwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Paman. Paman Warsa Jenar. Ayo ndadyaki gugup pekrira si paman marira piji wonten ngajengan manira. Paman Patih Harya Sengkuni. Kawula ana nun ngger anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampiripun ingkang bapa ing kematian, sareng kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sanget wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina nggir ingkang bapa cumadhem dawuh timbalanipun paduka anak Prabu sesemban kula ing Ngastina paman Plasa Jenar nggih kadiparan hanggeni paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiti negari Ngastina mula diage matur marang manira samendang aja ngantun ing ngarempit paman Plasa Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun pun abdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning ngaprang Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggil kawula nonton ndadosaken suka parwata sutra raos ing manah mboten langkung makaryaning ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenipun paman ngadhep marasaning manira paman Plasa Jenar kula nonton inggih sampun mboten kirang prayogi anak Prabu Namung denan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina nggir kula tampi dawuh sami-sami paman Plasa Jenar Bapa Wrembahan Durna sarawujeng andika Bapa ing Sungulima katuran karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngastina Bapa Wrembahan Durna Oh astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela Ninggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima, manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna.
Namo keparang ingkang bapa ngaturaken. Salam taklimipun ingkang bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina Ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah bapa Pemban. Boten langkung kasih kecaknu anggen jengan di kulenggah. Kula naknan Ngger. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing sukali wonten garing Ngestina dinten sak mangke menika Ngger anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayoga nunggu di singa dengadap ngarasani pun kakang yayi Dimas Kartomarmo. Diwaji. Samun buatan girang merayuki piswani pun ingin rayu pun Kartomarmo. Namung dirilan sak samuni pun kemarang lu ngaturakan sembah. Semua kemeng pangabek dini pun ingin ngabdi kunjuk ngersomaduku kanjeng koko merabu semban gulo. Kartomarmo yang sun tombo. Akaryo bombong penggaling sun huraliwat. Tatanan meng sagung kang bodho gantung sibo jeneng ing sunut diamba barake wigatining pasiwakan aja nganti ana ing kemodho saur manuk Dimas Kartomarmo menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat koko Prabu Semban kula Dimas Kartomarmo iya lur mangke koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeneng ngandika Kanjeng koko Prabu Baladewa wonten negari Ngastina ingin ngerai ngaturakan pasegan pun ngerami kunjuk sanda pepoto paduka kanjeng koko Prabu jimat sesembahan kulo koko Prabu pengayoman kulo yang manduro koko Prabu Baladewa jagat wasisane ngubotoro wayap toro jagat padik indro jolo dewaku yai sampun lo tampi asung pambak ini pun yai Prabu ingin tuh manduk datang roko yang manduro akarnya bombong rausnya manaipun ingin roko mengosok wangsulipun kemarin ngoklo ngaturakan putio pangastawanipun ingkang oroko kunjuk ngesopaduko Yayi Prabu Ngestina Yayi Prabu Duryudana ndadosaken suka marwoto suto rausing manah mugi amawahono kabagyan ing lahir batos kulo koko Prabu mboten langkung kasih kecakno anggen jengantiko lenggah koko Prabu Baladewa sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ingkang roko ing manduro wonten ing datul ya Prabu Ngestina dinten sak mangke menika Yayi anda tersangkan kaget sutaning manah dini rawu paduku kanjeng koko Prabu ingkang sengkan datan pepuyan upami sak mangki wonten wigatos tu wonten kababarana nanging sak derengipun keparenga ingkang rayi ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangangsami dini kula mboten hang acarani tedhak paduka mawi tata upacara ning kaprajan sak mboten-botenipun kula saged hanyawisaken rata kencana kinarya metuk paduka kanjeng koko Prabu miwah nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka kanjeng koko Prabu jimat semban kula koko Prabu pengayoman kula ing manduro koko Prabu Baladewa jagat pasisane ubathara wayah tur jagat yayi nadya nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing roko ing manduro bebasan kadidene kejukrukan wukir sari kelepaning samudra madu midhanget dateng wiya sing pangandika paduka ing mekaten namung panginteripun ing roko ing mandura tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dateng roko ing mandura sabab pangraosipun ing roko ing mandura pendak-pendak kula sowan dateng negari Ngastina dan prabeda kula menika wangsul dateng negari mandura malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken binjang menawi Yayi Prabu wonten kaludhangan nedya tetinjo dateng negari mandura kai calno jigo kelawan pekewo durgomo songgorungi manduro karengku kados dini Ngestina Yayi Prabu Duryudana matur sembah suwun tampur pindan dini mekaten wiyosing pangandika paduka kanjeng koko Prabu ingkang salajengipun kepareng hamba baruna ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dini jengandika kepareng rawuh wonten negari Ngestina koko Prabu Baladewa Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe sababipun menapa dening paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng ngeroko ing mandura sareng kula surasa isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka hamiji dhateng pisowanipun ing ngeroko ing mandura titi kelenggan sak mangke menika persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina pengajaping manah mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cemadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngestina menika menawi mboten lepat nanging wadene
Sawanipun ingkang raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ingkang raka ngaturaken sepinten nggih kalepatanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Jaya Prabu Ngastina. Gogo Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Ngantos kula kalibyan bilih rikelenggan menika kula hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Gogo Prabu. Ala dalah. Syukur Yayi, syukur. Menawi tetelo mekaten tumunten kepareng kula nedya nganglungaken jangga. Nelingaken karna Mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu wonten menapa dene jengan dika nglempakaken sangganing para sepuh jengan dika nglempakaken sangganing para nayaka punggawa ingkang semanten kathahipun mbok menawi badhe wonten pangandikan paduka Yayi Prabu tumunten kababarana kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana handra ingkang busvitorum Asiring samirana mri pisan bilih badhe mekaten lampaning kenthah kula sandhang anggenipun kula nglempaken sangganing para sepuh kula nglempaken para nayaka punggawa sedaya para pinisepuh sampun keparang lenggah madyaning Datulaya niatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babakan perkawis negari Ngastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedhaton miwasak jawining kedhaton soho kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nawanggen kula nglembahaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Yayi, wonten menapa? Semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih. Yayi, supados angentreng-entrengi dhateng penggalih paduka Yayi Prabu sampun ngantos kawratan ngasta bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarna wonten menapa dene paduka nglempaken sanggering para sepuh Gogo Prabu mboten kinten babar pisan ing atasipun kula menika nalindra gung binatara kula menika wenang nepak mbun-bunani wong sak negari Ngastina kula menika dipun sebat nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang kula nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tekesi brana pijis sugih bandu kula menika nalindra ingkang abebala raja nanging jebul derajat pangkat panguwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau mboten sak timbang sak bobot kalian batos kula liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun kula menika kulina ngadepi para sepuh
ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana. Nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken. Ing atasipun kula menika Nalindra, jebul lepeh temen gedhoane. Ing atase kula menika Ratu, jebul ati kula gampang diobat tabitaken. Dateng lelampahan pasumenan ingkang sampun kelampah, tuwin kula lampahi mbok menawi dinten Anggara Kasih ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing jawah nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa. Nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados jawah dres mawa sindung riwut satemah karya banjir kawontran negari Ngastina. Banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundhangaken dampar ke Prabu Ngastina. Kawula Bu, kula kepelajar pados papan pandelikan sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datuloyo negari Ngastina. Oh Prabu, miris raos ing manah kula dumadhan dereng ngantos kedelarung-delarung anggen kula nandhang pasumenan menika kala wau gregah kula wungu saking nindra. Wiwit dinten menika kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten gadahi raos tentrem. Tansah diwembitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Kakang Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestu kula wilatal. Nyuwun mampunten Yayi. Semunipun radi kaget raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura sareng paduka paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nuwun sewu. Sanget boten nginten ing atasipun paduka Yayi Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kekiyatan lair lan batosipun nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dening wujudipun pasumpenan. Mongko ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi mboten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menawa padukun sangat-sangat anggenipun metang dateng impen ingkang paduka lampahi. Dumerap kula mriku namung bebecer dateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dateng penggalih paduka ingkang mboten wonten ututanipun. Mila sakmangke kula aturi anyupekaken dateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasta bawat pemerintah negari menika kanthi tewajuh mergi paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Belengking saking menika Yayi, sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwi namitang dhateng impen menika kala wau, menawi paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ingkang Karya Jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Kakang Prabu. Dawa sami-sami. Namung ora digelo raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pengajaping manah wiwit saking budal